pringsanan ingkang mringkalan siang tasih Kaningan ulun arep buka piwaraning rondo kinopet langening budaya luhur mrih dadi tepo palupe marsudi teteking dharma ngreh kautaman perwanganing kondo narik tuting basa dongeng kuno ngumusu rasa yen narasaya karaos mulan sarira hangrasa wani weruhing diri rasa rumangsa rumangsan lilir jalma ilu kaca jare jagung jajar tol pejewus gemelar jering magliran jagung jadra mercani maglaran inggih purwa Surya Candra daru yang ngartiko wis kinul putrate ngawasa sahari ratri anggetri pawono perwatening mbok sina gilir gemanti teman dadi petanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad Kedulan tangkar tumangkar kusini rambun toyo Jawa patu gremya dadi padhang kutu-kutu walang atoko durono yang brodo dadi obranan tanpa wicalan padang terawan sinar sang jiwang retnawi ngarsa merbawane jagat munggung jagat metantuk munggung-munggung galengan mukerabang merngangah lamun keksayan dilat-dilat bumi saya tahu sumrup sang jiwang arko katon semua belakanan kudu ngabangismu jenar kabur bawan senaru sang jiwang pasonto tanem to katon ijo royo-royo hamang gunung degeng biru moyo-moyo pucing gunung itu mulan kutaru kasil ring merabancono lenggat lenggut nganti kaya gunung makuto mego tanpa tawis danguso lain kawulo tasih dene luar song buka karo tegal sawahi anglu silur tatanan pedhot sinambi sendunan sisindinan mikul baru lunggundi anggiring raja kayane sawanana pirembagan samurwangi sang yang arpa saya dangu saya inggil wis katon mara sinar jagat durung inggih plapapat lur kidul wetan kulon sinar jagat kang samya rebunyata rebutejo rebungung prandini tatan wonten ingkang madhalika kuwi praja negari Astina ya praja negari Gajahaya ya Ngliman Benawi ya sinebat Kuru Janggala Banjar kenal pambukaning kondo sarete mangke krana garing astra dumadi saking puluh-puluh banjaran sinasa pantoya Benawi tinampi ombak samudra binang
pakun pekating paninggal kapan turu ting Cakrawala wane-wane cakring bebisi sawane kedeping jurang corong kedepung gosirung kinarya sesuing peksi lawet yang sarang burung wonten ugi pasisiran tersasur jembar kebekaning pasir kepelaring garis pinggir tanem tuang rembuyung ruyung-ruyung karang kitri perwir-wiron klopo bumi subur pasir dan mawur satengah tinandur angkar tumangkar kawuryan tadi gunung-gunung bebanjengan angrang sang langit lengga-lenggo lampai toyo mijil saking sendang-sendang pening dirtani iline pinara para planet nampi madhuk binentung bentung kinarya angile disabah yang pategalane nara kesmo mokal pangun tetane babasan tatana bingsa jenggang selo sedaya tinandang kang ora kabebantu penari sri anglar pasabinan yayarum bisari kang binangka pratiwi pategalan gopolo jeneng ngarep godhongane ambek kowe nganti kaya manglung-manglung ditandhi polo kependhem polo kesimpar polo kemantung sadotan kuciwa jinawi dukulan kang mawe kesarasane diri ingon-ingon raja kaya dewen sansayang rembaka lamun sanga glaring bangunan lamun wanci sarap surya samya mulih marang kandange dewi-dewi tatanana carane kandhang anggunan sing malang labet tebih saking tindak Durjana Jeti samya sayak seka kapti akaril huring nusa bangsa tuwin negari Ngastina wana-wana bangi gunung anggung runuksa merestari ora tumuruh arah tumrah sada dadi huruk-hurukaning lingkungan langkung-langkung lamonta tingaliti sampun sami samet ing sesanggepan saben tebih saking tindasan saya sinangsaya Wiradawida anane momat sinamatan daya dinayan sawiji-wiji semapan sating jejiban kang pinuju temah mawujud manunggaling cipta rasa karsa babar karya kenging binasake negari Ngastina iku semulake mancik marang jaman Kecana panjang munjung pasya pawukur jinawi kemari pakar tata Turarja dasar guru kang gedhe bori padang jagati guru Sitor Tata kun carane turut kasusuring manca praja lah sinanta wau ingkang asta pusarang adil bangsa negari Ngastina wenangira danu samodasa nomor samlata dosa 10 nama semestane jejuluk Sang Nata Prabu Duryudana ya Sang Prabu Jaka Pitana ya Sang Prabu Suyudana ya Sang Kurawendra ya Sang Dastarastratmaja ya Sang Gendari Suta ya Sang Tripamangsa ya Sang Prabu Jaya Pitana ya Sang Kurupati pangdas maring Sang Prabu Duryudana arsa lenggah wonten samat baring dampar Kecana ora mantra-mantra sepatu ngutuk upata riyaya dewaning kasugihan Sang Hyang Bathara Wirwang Jawantah binayang bayang Sang Janung Prapsara Hapsari kawis ketingal bebantir sagung kang samya sempepo yaya robeng samudra daratan tatan kanton pisanipun Sang Janung Manungsa tunggaling praja negari Ngastina miwah Sang Janung para kadang nayaka miwah Punggawa pini sepo lujeng miwah pujangga wonten ing Datulya Praja negari Ngastina nggih Pepati negari Ngastina pidalem ing Plasa Jenar nenggih Sang Rekyanapati Hari Sangguni ya Harya Suman ya Raden Trigantalpati Sang Rekyanapati Hari Sangguni mengkaraken panggahipun lujeng negari Ngastina ujangganing para sata Kurawa nenggih pandhita saka Limpa nenggih Sang Tapa Begawan Durna ya Sang Pumbayana ya Sang Bharatwaja Putra Sang Begawan Durna mengkaraken panggahipun Narpati Karna Basusina Senopati negari Ngastina nata ing Awangga ingkang lenggah wonten ing pinggir minangka janggeping paseban nenggih Sang Raden Arya Karta Marma satring Tirta Tinalang mangruk mining para kawula samya gandeng pasisiran jejel riyel rapet popet pipit prasasa tato pandenggul tatanpa sela labet sakathahing para seba ing jayang mlutak gendera ronda umbul-umbul ketramet dalu yayi mondek mangsa labu payung mekar menti jamur barat ing mangsa rendheng tumbang ngrapo jati ngarai mangsa katiga prandene ketinggal tidhem jinem mataring pasewakan negari Ngastina nadyan kudhal dataran ngubah
Samirana tatana mamba kabyar sumung swaraning mratong gemiwah ungling maranggono Sikro murwane pangandikan datu kumang bliwijining pandika Sang Prabu Jaka Pitana ingkang dereng kababaring lisan Sritinon
neng pasewakan busana maneka warna sisireng raden wimbo kekondo
awan sapa nekeng astina samantara tekeng tegal kurunarya ya kresna laku sireng prasurama nyangkan bocah naka dulur narada kapanggya kalwi lore melu karya sang bupati sang bupati Liwang Sukmono mangatiri duwi ana sasmitaning jagat wasisaning Bathara paman mati Arya Sangguni ayo dadake kaget pakenira si paman mati Arya Sangguni dene sira ingsun wiji ana ngajenganing manira paman mati Arya Sangguni kawula ninggih anak Prabu sakalengkung paduka angger anak Prabu Jaka Pitana nimbali dhumateng ingkang pamaning kepatihan nggih ing jawi sanget kuwatosing manah pindharon salomba pinanjering alun-alun kumitra carok maras nanging sareng wonten ngarsa paduka tebih saking raos kemarasan nggih anak Prabu Jaka Pitana kawula ninggih kanthi paranggon siring sun percaya minangka dadi batal wakil ingsun Pranata tata upacara rakiting kamrajan negari Ngastina marata diagi aturna kelawan panjenenganing ingsun samendang aja nganti kekarempin paman Patih Arya Sangguni menawi paduka ndang bab tata rakiting kamrajan negari Ngastina tartentu sadaya tan badhe nguji wani para kawula samya sayek saeka kapti akeh luhuring rusa bangsa tuwin negari Ngastina nggih mandhapipun dhumateng para prajurit sata kura ingkang boten kendhat anggenipun tansah gegladhen olah kridhaning perang sawanci-wanci praja paduka katemping marang muka tartentu boten badhe anggep kanca paduka Gusti kula Sang Nata Dewaji ingkang pamaning kepatihan remuk kasawurna putung sumangga kabandhemna nggih kawula ninggih gawe bombong sartane gawe marem penggali mandira teko jangkep kang dadi aturira paman Arya Sangguni buat langkung pakan utama wae tindana selawas urip paman Arya nono ninggih menapa ingkang sampun paduka dawaken tartentu kula boten badhe suwala nanging dereng lansak sampunipun nggih kepareng kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk sandhep padha paduka anak Prabu Jaka Pitana ing Ngastina anak Prabu Duryudana Ibu-ibane walak menapa ingkang badhe dipun sandhang tingkang putra teka kula wantun nampi sembahipun tiyang sepuh dawuh semanten paman Jekati paman Arya Sangguni menika minangka nayaka prajaning negari Ngastina kula ingkang dados nalindra sembahipun paman Arya kula tampi dawa sami-sami dipun sekecaken anggenipun lenggah wonten ing Daturya Praja negari Ngastina paman Patih Arya Sangguni
Nun inggih sampun boten kirang prayogi nggih anak Prabu Jaka Pitana kawula nun inggih. Popo penemban Durna ing Sokalima. Popo penemban Kumbayana. Sarawipun Popo penemban Baratwajaputra ingkang putra pun Duryudana ngaturaken kasugengan mugi tansah manggih-arja yuwana rawipun Popo penemban Durna, Popo penemban ing Sokalima. Oh lole astaka swalasra pratapa sumorante kamanaga kula kaprit kantil pututing selikur. Kula nakna ninggih nggih anak Prabu Jaka Pitana. Sakalangkung paduka anak Prabu Duryudana amijian nimbali dumateng pisuwanipun ingkang Bapa ing Sokalima wilujeng sowan kula. Rayu widodane skala nir sambikala nirbaya nirwikara tebih saking rubeda. Kepareng kula ngaturaken salam taklimipun ingkang Bapa mugia kunjuk nggih anak Prabu Jaka Pitana. Kula nukna niki sampun kula tampi karya Bombong Jas manahipun ingkang putra pun Gurupati. Boten langkung askecana lenggahipun Popo depan tuning Sokalima, Popo depan. Kula nukna sampun boten kirang prayogi nggih anak Prabu Jaka Pitana. Apa dene Kakang Prabu Karna Basusena ing Ngawangga. Sarawipun Kakang Surya putra ya Kakang Suryatmaja mugi mangke karaharjan saha arahayu raginipun lenggah wonten Praja Negari Ngastina Kakang Prabu Karna. Jagat pangestu karo wayah lur jagat. Nukna inggih Yayi. Sakalangkung paduka Yayi Prabu Duryudana miji dumateng pisuwanipun ingkang Raka ing Ngawangga. Dinten sakmenika manggih karaharjan tebih saking rubeda. Basuki yuwana sawanipun ingkang Raka ing Ngawangga Yayi. Mboten langkung kula ngaturaken salam taklim kula mugi katur wonten ngersanipun paduka Yayi Prabu Duryudana, Yayi Prabu Jaka Pitana. Kula tampi karya Bombong Jas maripun ingkang rayi mboten langkung askecakaken lenggahipun Kakang Prabu Karna Basusena ing Ngawangga. Kakang Prabu nukna inggih sampun boten kirang prayogi pisuwanipun ingkang Raka ing Ngawangga dinten sakmenika Yayi Prabu Duryudana. Apa dene sira Dimas Kartomarma padha kanthi raja sapraptanira Dimas Tirta Tinalang. Bau nukna nggih dewaji sembahan kula. Parang paduka miji dumateng pisuwanipun ingkang rayipun Kartomarma siripun kepareng wilujeng sawanipun ingkang abdi ingkang raying toya Tinalang pun Kartomarma kepareng kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk sandhap pepoto paduka dewaji sembahan kula siadi atur bekti kelawan panjenengan ingsun ora liwat pangestri wong tuwa tampan nono Dimas Kartomarma. Bau nun sampun kemareng kula pundi akarya jimat paripe dayana ing kasantosan parang pangestu paduka badhe kula cancang puceng weni dumawing midang rumeketing perdaya saestu ndadosaken cahya nur cahya daging rah kayiwanan sirwun lan tatanan barisaning para wadya boling padha gantung sibu aja kanthi padha sawara manuk jeneng Sanadya mbaparake wigatining pasewakan. Bau nun iki sirwun diwaji menawi ingkang sampun paduka dawuhaken tartemtu kula boten badhe suwala kula badhe mangestu pata dawuhipun sinuwun Prabu Duryudana ing Ngastina sinuwun. Bau nun iki Pamandarya Popo depan Durna miwah Kaka Prabu Karna Basusena ing Ngawangga mesti mawon damel kaget gurawalan manahipun para pinisepuh para nayaka punggawa nggih para nujung pujangga negari Ngastina. Tawa dinten samenika kula ngawontenaken pasewakan agung ingkang benek lan adat ingkang sampun mesti mawon jengati Pamandarya menawi nyumurupi pasuryanipun ingkang putra pun Duryudana katingal rengu pasuryanipun ingkang putra Pamandarya saestu sewu-sewu kelepatan kula diagung pangaksami teka dinten sakmenika kula ngawontenaken pasewakan agung Pamandarya. Nyawa-nyawa jimat sesembahan kula nggih anak Prabu. Kula nuwun sewu teka kaget sotanipun manahipun ingkang bapa ing kematian teka dinten sakmenika. Paduka anak Prabu Jaka Pitana nimbali dumateng ingkang maman ing kepatihan teka pasewakan agung wonten ing mriki beneh kelawan adat ingkang sampun kalampah nggih saestu anggenipun ingkang paman sowan wonten ing Datulaya Praja Negari Ngastina menika kula tansah mawantu-wantu ingkang kula tenggo menika namung sabda tama pangandika paduka anak Prabu Jaka Pitana enggal-enggala paring dawuh menggah menapa ta ingkang dados wigatosipun sartanipun kula nuwun sewu wonten markawis menapa
teka paduka anak Prabu Jaka Pitana. Kula sawang pasuryanipun katingal rengu menika nggih anak Prabu Jaka Pitana. Oh, lole anak Prabu Jaka Pitana sampun kados mekaten lho nggih. Anak Prabu Duryudana mbak kula aturi paling dawuh. Ingkang Bapak sekali menika sampun kraya-raya saking wonten para Janakaring Astina. Ingkang kula tengga menika namung satatama pangantika paduka anak Prabu Jaka Pitana. Oh, enggal paring sawuh. Wigatosipun menapa sartane badhe wonten pirembakan menapa nggih? Angger Prabu Duryudana. Lang-lang ramyan ingkang driya lirewang candra. Katawangan sumuk enggas kato redan lemut kabar saning rojek ram remeng triyoma kokoweng jewang wisesa jagat dewa penuh jagat pangestu paman Arya paman Mati Arya Sengguni sewu-sewu klepatanipun ingkang putra pun Duryudana diagem mangaksami jernyatanipun anggen kula ngawontenaken pasyapakan agung menika namung badhe ngrembak babagan menapa ingkang dados keganjelan kekebenganing manahipun ingkang putra teka nuwun sewu paman estunipun perkawis menika menawi kula jabaraken kula wedharaken wonten ing pasyapakan agung menika katingal destun mewah karaos saru tinulu teka ing atasipun panjenengan ingsun iki ingkang putra pun Duryudana menika derajatipun Nalendra kula menika Nalendra Gung Pinatara para sasangi baratipun jagat menika sampun kebrebeken kumandhangipun asmanipun ingkang putra pun Gurupati kula menika ugi sinebat Nalendra ingkang sugih Herbondo Bandu sugih bondo tegese sugih Barana Picis sugih Bandu teges Nalendra ingkang Abobala Raja kula menika Nalendra sinembah dening para Nalendra paman Arya destun timbang ing atasipun kula menika Nalendra ingkang tansah kuncara jayeng bawana teka penggalih kula risak awitipun gegasak dening inggih menika salah sawijining pasumenan manahipun ingkang putra pun Duryudana dipun gegasah dening wujudipun pangimpen ingkang wonten ing tigang ari kapengker wonten ing dinten Sukara Kasih kula nyumena pasumenan menika ingkang damel risak sartanipun damel rengu penggalipun ingkang putra pun Jaka Pitana paman Arya nyawa-nyawa jimat sesembahan kula nggih anak Prabu kula nyuwun sewu nggih mboten kateges kula menika nyas dhumateng asma paduka pun anak Prabu Jaka Pitana nanging kula nuwun sewu ning atasipun paduka menika Nalendra teka samukawisipun perkawis paduka damel boten repot saklebeting menggalih teka rengu pasuryanipun anak Prabu Jaka Pitana
awit namung dipun gegasah dening salah satunggiling pasumpenan utawi pangimpen nggih tumrapipun ingkang bapa lho ingkang nami pasumpenan menika lak namung kembangipun tiyang sari pasumpenan menika namung kembangipun tiyang nindruk teka paduka anak Prabu Jaka Pitana dados rengu kados mekaten nggadahi gegebenganing manah awit dipun sababaken paduka anak Prabu Jaka Pitana nyumpena sawijining perkawis nanging nyatanipun perkawis menika boten saged kula sangga endheng perkawis pasumpenan menika boten saged kula sepeleaken jar nyatanipun jaring daplok mewah ngendikaning para sepuh para winasih sami ngendikaken impen menika kadang kula badhe nemahi dumateng kasunyatan kamangka ingkang putra menika sampun mataun-taun dados nalindru wonten praja negari Ngastina. Kula menika dereng saged jenjem dereng saged ayem manahipun ingkang putra. Awit para Pandhawa ingkang tasih mlarat ing Madyapada malah menika perkawis pasumpenan nambahi dumateng kekepenganipun manahipun ingkang putra pun Duryudana Pamandarya. Nuwun sewu lengger. Menawi babagan pasumpenan menika kula kinten boten susah dipun rembak banget sernyatanipun ingkang sampun kula aturaken impen menika namung kembangipun tiyang nindra lah sak menika kula nyuwun priksa paduka anak Prabu Jaka Pitana nyumpena bab menapa sartanipun menapa ingkang dipun impekaken teka kados ngaten pasuryan sartanipun teka kados mekaten lagak-lagayanipun anak Prabu Duryudana teka ngantos damel rengu penggalipun anak Prabu Kurupati. Pamandarya wonten maring adhawuh ingkang putra menika nyumpena kula nyumpena inggih menika kula mangertosi negara Ngastina kula nyumurupi negara Ngastina menika ewuh gedhe kathah tarub genggeng katingal mombyor sartanipun abyor katingal lintah kawonten Andatulya Praja negari Ngastina kamangka sareng kula sawang wonten mriku lenggah ingkang putra dados temanten kamangka sareng kula sawang kula padosi kula waspaosaken anggenipun Prabu Duryudana dados temanten mereka boten wonten temanten putri ingkang anjejeri lenggahipun ingkang putra anggenipun lenggah wonten ing sasana rinengga temanten Pamandarya sasampunipun kula nyumpena menika sasampunipun ingkang putra nyumurupi negari Ngastina gadhah damel ewuh gedhen ingkang boten sanes dawuhipun utawi ingkang putra pun Duryudana ingkang dados manten kula nyumurupi negari Ngastina ketaman prahara satemah Jawa deres satemah nalika semanten damel banjir ngantos banjir menika jumplangaken dampar kencana negari Ngastina. Pamandarya kula menika bingung kados pundi werdinipun menawi kula kinten werdinipun pasumpenan menika sae kula kinten boten sae jenyatanipun pasumpenan ingkang kula lampahi menika boten damel tentrem boten damel jenjem penggalipun ingkang putra malah kegasah dumateng penggalipun manahipun ingkang putra pun Kurupati. Pamandarya werdinipun menapa nyawa-nyawa jimat sesembahan kula nuwun sewu nggih nyuwun mangapunten saderengipun nuwun sewu menawi bab pasumpenan menika wonten mriki lenggah sawijining pawongan utawi wonten mriki lenggah sawijining priyagung ingkang tartentu piyambakipun menika priksa sartanipun mangertosi mudheng kalian bab perkawis pasumpenan. Sinten paman? Nuwun sewu ta. Wonten mriki menika lak lenggah pujangga negari Ngastina nujungipun Warasata Kurawa. Inggih menika mboten sanes namung pendhita sing jare wis kondang monyor-monyor. Inggih menika pun Kakang Durna Sokalima. Pramila kula nuwun sewu menawi bab impen menika kula mboten saged mangertosi sartanipun kula mboten ngertos werdine impenipun anak Prabu Jaka Pitana menika napa. Mekaten paman. Inggih
Paman Arya mboten saged mriksa menapa redinipun impenipun Kang Putra. Mboten nggih. Kula menika saged ngertos werdine impen niku nek mengimpi entuk nomor ngoten niku. Nggih, Paman Arya iki nuwun sewu jeng atika menika patih teko tasih remen kados ngaten. Inggih cek galek. Mboten ketang kula tuku 5.000 mengke ranggih bathi suwe-suwe. Bawa Durna, Bawa Depan Durna. Kula wonten dawuh nggih. Ngendikanipun Paman Arya Sengkuni paduka priksa kelawan menapa werdinipun impenipun Kang Putra. Oh lole astaka Swalasila Pertapa. Somorante hawala kamana kula kaprit kantil bututing selikur. Nuwun sewu lho anak Prabu, dinten sakmenika kok kula nampi rembakipun anak Prabu Jaka Pitana, anak Prabu Duryudana wonten Praja Negari Ngastina menika sareng kula pitung. Paduka anak Prabu Jaka Pitana menika namung bingung menggalih babagan pasumenan ingkang sampun dilampahi nalikanipun 3 hari kapengker. Wonten ing dinten utawi malemang Sukra Kasih. Ranggih ngaten to nggih. Leres mekaten Bapak. Wis sampean mang merdhekke impene anak Prabu Duryudana. Ngimpi napa Depate? Anak Prabu Duryudana nyumena. Nyumurupi kanan negara Ngastina kuwi ewuh gedhen. Negara Ngastina duwe ewuh gedhe. Kamangka ning kono anak Prabu Jaka Pitana nyumurupi panjenengane lenggah ning sasana rinengga. Teges dadi manten nanging aneh eloke ora ana temanten putri ingkang jajari kelawan kalungguhane anak Prabu Jaka Pitana ning sasana rinengga kuwi werdine apa Kakang? Nuwun sewu lho Depate, pripun Kakang Durna? Miturut sampean werdine ngimpine anak Prabu Jaka Pitana kuwi piye? Nek miturut ingkang rayi lho, miturutku lho Kang, ki mung mergo aku menggunakake ilmu jarene. Nek jarene para sepuh padha ngendikake kae wong sing ngimpi dadi manten utawa nyumurupi dheweke dadi manten kamangka ora ana temantene putri kuwi teges bakal cepak belaine niku tumrapipun ingkang rayi niku tumrap kula nek tumrapi Kakang Durna benten nggih monggo nek kula mboten ngaten maksud kula mboten ngaten maksudipun Kakang Durna kados pundi tumrap kula oh, ngimpi wong dadi manten niku mboten kateges. Nuwun sewu lho, Depate. Nggih, pripun? Wong sing ngimpi dadi manten ki ora kok teges wong sing bakal cepak patine utawa wong sing bakal cepak bilaine niku ora. Ning wong sing ngimpi dadi manten niku kula nuwun sewu. Niku ngimpine wong sing arep sukses uripe. Lho. Wong sing arep sukses uripe niku ngimpi dadi manten. Nggih. Dasaripun napa? Nggih, dasaripun wong ki bangun bebrayan agung selawase urip kuwi ngibadah paling suwe menika namung inggih menika rabi utawa dawuh palakrama lho Depate nuwun sewu kamangka jaman saiki asasi besar nggih niki kathah usumipun tiyang ewuh menika kathah sanget wong ewuh wong padha dadi manten menika kathah sanget wong dadi manten kuwi bakal digampangke rezekine bakal didawake umure bakal diwewaras disesehat uripe karo sing gawe urip jar nyatanipun wong rabi menika nek pancen bener entuk jodhone menika nggih badhe ngrejekeni selawasipun gesang nggih Kakang Durna nggih salajengipun sing dadi dasar nek sampean percaya nek ngimpi wong dadi manten iku bakal dawa bakal kuncara uripe niku pripun wong ngimpi utawa wong dadi manten iku kula nuwun sewu nggih pripun lenang karo wedok nggih lenang karo wedok niku sami nglampahi dawuh palakrama nggih sasampunipun dawuh palakrama tartemtu kemawon wonten sawijining perkawis ingkang dadosaken sakmangke temanten wedok utawi tiyang estri menika kagungan putra nggih niku prosese pripun mboten sak kula jabarke teng mriki malah mboten sae mengke nggih Kakang Durna nggih nuwun sewu niki kula tak ngrembug perkara wong wedok sing pun dianak nggih kados pundi jaman sakniki niku lho niki mboten niki senes kaujaring para sepuh sing ngendikake ning kula dhewe sing pun nyumurupi Depate nggih kados pundi Kakang Durna wong wedok niku nek wis duwe anak siji mung gawe ning duwe anak loro
niku wong wedok niku ora kok saya le glembrot, ora kok le saya elek, ora kok le saya ketok tuwa niku mboten. Ning wong wedok sing duwe anak siji munggahe arep duwe anak loro niku awuranipun terpancar. Aura niku napa? Wong sakniki niku mboten dong kata-kata ngoten niku. Napa ya? Basane napa ya? Aura niku napa nggih? Raosipun menika wong wedok sing duwe anak siji munggahe arep duwe anak loro niku disawang niku ora kale ketok gilani niku kok mboten. Ning disawang niku ketok seger, ketok le ayu, ketok le mening ngaten lho Dewate. Nggih nggih. Nggih nggih. Niku leres niku. Nggih nggih. Oh, lah berarti bener sing sampean ngendikake. Pripun? Bojo kula niku riyen saderenge kula pek bojo niku ireng. Sareng sakniki ndek anak kalih niku dadi ketok putih mentereng sumun artejane. Nah, sumun artejane. Niku wanti-wanti kula niku babakan wong sing ngimpi dadi manten. Nggih. Niku nek nemahi dumateng kasunyatanipun gesang, oh badhe numusi dumateng kararjanipun. Inggih menika kuncaranipun anak Prabu Jaka Pitana. Kamangka anak Prabu Jaka Pitana nyumpena bilih piyambakipun dados manten. Oh ngono Kakang Durna. Nggih, niku miturut kula. Ning nek miturutku kok kayake ora ngono. Mergo jare sepuh ngendikake niku wong ngimpi dadi manten ki arep cepak patine. Alame sampean ki menggunakake ilmu jarene kok ya percaya mawon ta Depate. Oh, kula niki lho sing pun nglakoni tenanan. Kula niki lho sing pun nyumurupi kawonten ing kados mekaten menika. Ngimpi dadi manten menika ora teges arep mati rezekine utawa arep mati wonge cepak bilaine menika babar pisan mboten. Ning wong ngimpi dadi manten niku bakal sansaya kepenak uripe. Pindhane wong sing dawuh palakrama omah-omah pindha mimilan mintuna ngibadah tekan puputing Yuswa ngaten menika. Ngaten nggih. Lajeng niku wae anak Prabu Duryudana ngendika, "Pripun? Nek piyambakipun nek sampunipun nyumurupi negari Ngastina kagungan damel ewuh gedhe niku panjenenganipun nyumurupi negari Ngastina ketaman prahara temahu dan deres tumuli ketaman banjir bandang ingkang ngantos jumplangaken kedhaton negari Ngastina." Oh, nuwun sewu. Anak Prabu kula tak nyuwun mriksa. Bapa depan turu kados pundi? Damar kencana negari Ngastina ingkang jomplang menika kenter ngaten to nggih? Ngenteraken dampar kencana negari Ngastina banjir bandang menika damel kenteripun dampar kencana negari Ngastina. Nuwun sewu. Banjir menika saking wujudipun toya utawi banyu. Prahara menika wujudipun banyu. Kamangka kula nuwun sewu lho nggih. Banyu menika minangka dados unsur sumber panguripanipun titah sak Madyapada menika ingkang dados sumber panguripanipun menika banyu. Mekaten nggih. Dados nuwun sewu nek kathah sing merdeke nek banjir wong sing ngipi omahe ketekan banjir arep entuk sial, arep entuk elek. Niku mboten bener tumrapipun ingkang Bapa. Merga banjir menika dumadi saking banyu ingkang bludak. Banyu menika minangka dados sumber panguripanipun para titah sedaya menungsa, mbuh kewan, mbuh tumbuh-tumbuhan menika mbetahaken toya lho nggih. Inggih. Kamangka negari Ngastina menika cerak kaliyan kali, sumber panguripanipun titah menika toya. Lah nek toyane mbludak, nek banyune mbludak niku teges banyune kokean, teges sumber panguripanipun kawula negari Ngastina menika badhe turah-turah, badhe kuncara jayeng bawana, saya kepenak uripe, saya mapan kawulane, saya kuncara nalendrane. Ngaten menika. Ngono Kakang Durna. Ora aek-aek tapuki sampean. Aku ki ngalem tenan. Ngalem sampean kaya ngece kok ora. Oh, pati sengkuni. Lajeng dampar kula ingkang kenter menika werdinipun napa? Dampar kenter menika nuwun sewu. Kenteripun ngantos ngubengi negari Ngastina to nggih? Kula nyumurupi dampar kula uyak nanging mboten kecandak menika werdine napa? Menika. Ayo. Apa werdine apa gek diwerdekke ora sah kokian bergajul. Sabar to Dipate, wong arep omong niku ya kudu nganggo ditata. Nggih Kakang Durna. Nggih. Nuwun sewu. Dampar ingkang kentir ngantos mubeng-mubeng negari Ngastina. Ngiteri negari Ngastina menika nuwun sewu dampar menika rak mujudaken tahta to nggih. Tahta menika napa? Perguruan
tenaga dalam. Sampeyan ki kok ngawur ora tahta ki apa dijelaske. Tahta menika keprabon. Teges dampar kencana menika mujudaken derajat pangkatipun salah satunggiling Nalendra. Kamangka menika kala wau dampar kencana kintir dipun sababaken wontenipun banjir bandang ingkang ngantos jumplangaken dampar kencana negari Ngastina. Nuwun sewu. Dampar kencana ngantos tekan pundi-pundi niku teges jajanipun anak Prabu Jaka Pitana utawi jajanipun praja negari Ngastina menika ugi badhe jembar sangsaya dumugi pundi-pundi papan. Mekaten nggih. Jernyatanipun ateges dampar kencana ingkang kintir menika mboten ngenteraken derajatipun anak Prabu Duryudana menika mboten ning saya jembarke jajane anak Prabu Jaka Pitana. Mekaten nggih, saya digabung kalih banjir sing wujud toya utawa banjir wujudipun banyu sumber penguripanipun para titah sak Madyapada. Sedaya mbutuhaken toya, sedaya sami mbutuhaken banyu kinarya panguripan sing tani ya padha digunakake kanggo ngileni sawahe pasabinane dimen tandurane saya urip saya ing sakmengko bakal tukul dadi ngrembaka. Menungsa ugi mbutuhaken toya utawi cairan menika kinarya supados boten dehidrasi mengkaten anak Prabu. Nggih. Lajeng dipun gabung kaliyan inggih menika dampar kencana negari Ngastina ingkang jomplang. Menika wah dampar kencana negari Ngastina ingkang dumugi pundi-pundi papan menika ateges merdekaken bilih anak Prabu Jaka Pitana menika ingkang sakmangke badhe saya amba jajanipun saya jembir. Negari Ngastina wewengkonipun menika tambasan saya amba. Jenyatanipun negari Ngastina wonten ing Madyapada menika mboten wonten ingkang saged ngungkuli jembaripun lho nggih. Jembare negara Ngastina menika mboten saged mboten wonten ingkang saged ngungkuli dumateng jembaring negari Ngastina menika. Iya. Mekaten Bapak. Inggih, mekaten menika pitunganipun tumrap ingkang Bapa ing saka 5. Sik to Kang. Pripun Depate? Wong nek ngimpi iki ra ana pitungane. Ah nggih. Pitungane wayahe apa, jam pira, wancine jenenge napa niku enten jenenge. Wonten Depate wonten. Lah, mang nyuwun priksa mbok menawa cocok sartane ngimpi sing dilampahi dening anak Prabu Jaka Pitana menika badhe nemahi dhumateng kasunyatan. Nuwun sewu anak Prabu. Kados pundi Bapak? Tiang ngimpi menika kapirang dados tigang perkawis. Nggih. Tigang perkawis liripun inggih menika Titiani Gandayani kalian Puspa Tajem utawi Kadara Dasih. Titiani Gandayani kalian Puspa Tajem inggih. Titiani wertinipun Titiani menika namung ngimpi kembange wong turu menika kadang kala wong ketonto dianggeng ketonto nggih. Saderenge sarep piyambakipun menika menggalih babagan perkawis napa ingkang mboten saged dipun icali saking pikiranipun tiyang ingkang badhe alampah nindra menika kala wau. Mekaten Bapak. Inggih. Menika Titiani menika mboten wonten werdinipun. Biasanipun tiyang ingkang ngimpi Titiani wonten ing wekdal Titiani menika wekdalipun antawisipun tabuh sedasa ngantos tabuh 12. Mekaten. Inggih. Lajeng Gandayani menika wancinipun tabuh setunggal ngantos tabuh 2 enjang utawi 2 dalu. Ingkang boten ngalampah ngimpi ingkang boten nyumpena menapa-menapa wonten ing manci menika ateges tiyang menika sampun nglampahi mati suri. Inggih. Lajeng Puspa Tajem utawi Kadara Dasih. Nah menika ingkang kula wastani ngimpi ingkang badhe numusi dumateng kasunyatan. Ngimpi menika wekdalipun inggih menika tabuh 3 enjang ngantos para esuk gagat bangun matahari terbit dari timur. Mekaten Bapak. Inggih. Lan sapunika nuwun sewu, ngimpinipun anak Prabu Jaka Pitana menika wonten ing wanci napa? Sareng kula pitung, sareng kula emut-emut. Ngimpi ingkang kula lampahi utawi pasumenan ingkang kula rasaken menika dawah wonten ing wanci Puspa Tajem katiti sareng kula gregah wungu saking Lindra. Kula ngawuningani sartanipun kula mireng jago ingkang kluruk ateges mriku wancinipun sampun para esuk utawi wancinipun Puspa Tajem utawi Kadara Dasih. Oh lole astaka swala sila pertapa samarante hawala. Sampun lho nggih sampun ngantosipun penggalih banget. Jernyatanipun
ingkang baken paduka Prabu Jaka Pitana menika pitados kaliyan menapa ingkang sampun kula aturaken bilih werdinipun ngimpi paduka dados manten kaliyan dampar kencana negaring Ngastina jomplang awit ke taman banjir bandang menika werdi ingkang sae lho Nger sampun ngantos pasumenan menika damel gegasah dumateng penggalipun anak Prabu Jaka Pitana Jernyatanipun menawi penggalipun anak Prabu Duryudana menika mboten sae tumrap pasumenan menika. Oh, mengke badhe nemahe dumateng kararjanipun para kawula sakraja negari Ngastina lho, Nger, anak Prabu Jaka Pitana. Sikra-sikra yen permana kanca sikra ngrakit nawang sesangga. Nalin trompet marwa sing sang katriku katriku mulung mangrompak ing wadya kurta kurare kakiri-kiri Materi kawontenan pasewakan negari Ngastina nalika semanten nata ing Ngastina Sang Prabu Duryudana legedatanmu batatanmu sik sareng nampi matur pangandikanipun pandhita sakalima Sang Tapa Bgawandurna nalika semanten dadosaken kanyut pinangka warju kanyut jare wong inang warju jare wong keca nginango durung abang itu durung manjing dasaring mertala pihak ngarsa takeping mriku pasiban bono amuk apa to kang dadi darunane kasaru geger jaba mboten sanes kejawen mung wantun miyak sanggaling Marseba minggah wonten Ratuli Praja negari Ngastina nenggih saturing randu gumbala Sang Bambang Antasena nalika semanten pihak sanggaling para kawula kanca Nadaya pihak jaluk dalan Surabaya, Jaya,
Jagat Dewa Bathara Pamandarya wonten timbalan nggih. Dereng ngantos paripurna anggen kula nampi sabda tama pangandikanipun Pupu Bandura. Tumuli kula nyumurupi kekering jaba ingkang minggah wonten ing Praja Negari Ngastina boten mangling pun Antasena. Piye lah? Lagi tekae kok wis uluk lho nggih. Biasane nek ngoten niku bocahe bar kelegan utawa nembe gelo atine. Mekaten paman. Inggih. Mula kelaturi ngatos-atos kemawon nadan mriku bayi wingi sore ning mriku satriya ndugal kewarisan nggih. Kelaturi ndangu Paman sugeng lenggang sekeca sampun boten kirang mlayogi. Anak andungane Dita bocah mursid bisa mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa aja mung ngandhek ning pangucap nanging kababaro dadi pakarti. Antasena anakku cah bagus sing randu kumbala sak sowanmu ning Praja Negara Ngastina padha kanthi raja sak pratamu Antasena randu kumbala. Nuwun para kawula sartane Pak De Duryudana Ngastina ya De. Antuk berkah pamujine Siwa Ngastina sowanku ora ana langan swijapa ya mung aku ngaturke basaku katura nang ngersane Pak De Duryudana ya nang ngersane Pak De Kurupati ya nang ngersane Pak De Kurawendra. Jaya tatampa anakku Antasena gawe lega-legawane wong tuwa ora lewat pangestune wong tuwa wae tampanana tak gegem dadekake jimat. Matur nuwun ya Pak De. matur nuwun Tatopo. Wah, jan aku eneng kene kopen
ben sababe. Wah, panganan jan mura-mura. Kamangka sing sisih mburi sing tak nggo leren iki mau ki wah isine ora karo-karuan. Ya wis ora dadi ngopo yen to kaya mangkono. Sing baku prayoga nulunggu muring Mraja Negara Ngastina. Heeh, wah prayoga banget nek kaya ngene carane iki. Oh, lole astagfirullah putuku Antasena, putuku Cak Bagus, putuku anake putraku Werkudara padha kanthi raja sak sowanmu ngger anakku putuku Cak Bagus Antasena. Simbah Durna iki. Selamat tekaku, Mbah. Ngaturke basaku katurut ya, Mbah ya. Tak tampa, pengestuku tampanono Antasena. Tak gegem dadake jimat. Prayogane Penak banget. Anak lanang Antasena padha kanthi raja sak pratamu. Pakde Karna getas. Pakde Karna ing ngawangga selamat tekaku, Dik. Ora lewat aku ngaturke basaku katurut tampanono ya, Dik. Ya tak tampa pengestuku tampanono. Tak gegem dadake jimat. Wayah Mas Antasena ngaturaken kasugengan Simbah Patih. nggih. Selamat tekaku, Mbah. Ora ana alangan swiji apa aku ngaturke basaku katura. Nggih, kula tampi dalah sami-sami pun prayogaken kaya wis ora kurang kepenak. Antasena, Piye, Pakde? gawe kaget penggali wong tuwa teka tanpa tinimbale sowanmu nang ngarsane wakmu ing Ngastina. Ana wigati apa? Blokasuta wae cekak gampange sepisan aku sowan nang ngarsane Pakde Duryudana iki ngaturke basane Antasena Tampanana ya, Di. Tak tampa pengesuku Tampanana. Tak gegem dadekake jimat. Wondene tungkap angka loro sowanku iki ora kok ditimbali karo para Pandhawa, ora kok didhawuhi karo Pandhawa supayane sowan ning Mraja Ngastina kuwi babar pisan ora. Nanging sowanku iki ingkang sepisan saka karepku pribadi lan ingkang angka loro aku diutus dening pepundhenku Nalendra Klyang Kabur Kanginan sing saiki mapan ning negara Ngamarta ya kuwi sinuwun Prabu Renggani Sura. Prabu Renggani Sura kuwi sapa? Mbuh aku dhewe ya ora tepung, aku ya lagi wae sepisan iki ngerti kelawan sapa to Prabu Renggani Sura kuwi aku ya urung tau ngerti asmane, urung tau ngerti kumandange kondange Prabu Renggani Sura. Nanging sing baku wektu dina iki Prabu Renggani Sura iki dadi pengayomane para Pandhawa. Kena ngapa kok para Pandhawa ora sing ngayomi kelawan para kawula ning negara Ngamarta, malah Prabu Renggani Sura sing ngayomi kelawan kawula negara Ngamarta. Merga wektu dina iki wis ana 3 sasi rikalenggan sak mengko iki negara Ngamarta geger kawulane padha nungsang muyang numbuk bentus kudel bingung. Merga murcane para Pandhawa 5 sing ninggal marang kaprajan negara Ngastina. Kamangka tanpa pamit, tanpa ninggal tilak. Sartane para Pandhawa ora ya kuwi ora pamit kelawan para lancur-lancur Pandhawa. Pandhawa caceka negara Ngamarta. Heeh, Pakde. Kamangka ora kok kabeh Pandhawa biyung kuwi lunga kuwi ora. Sing lunga ya kuwi Bapak Werkudara lunga. Iya. Paman Janaka lunga. Terus garwane Paman Janaka Bibi Wara Sembadra lunga. Bibi Wara Sri Kandi uga lunga. Malah iki mau aku uga nampa playune mak cilik Setyaki ya pamane Garbaruci mlayu ning negara Ngamarta matur ngersani Siwa Puntadewa. Nek sinuwun utawa Siwa Kresna utawa Pakde Ndarawati uga oncat murca saka negara Ndarawati. Lah kawula Ndarawati ya do geger do bingung. Satengahe perkara ngono kuwi Siwa Puntadewa utawa Pakde Darmakusuma bingung tumuli manekung tekine genturke tekine Talak Brata ning sanggar pamelengan ning negara Ngamarta. Lah banjur teka sing jenenge Prabu Renggani Sura. Iya. Lah Prabu Renggani Sura kuwi ora kok duwe niat sing ora prayoga kuwi babar pisan ora. Nanging Prabu Renggani Sura kuwi babar pisan mung kepengin nentremke kanane para kawula ning Mraja Negara Ngamarta apa dene Ndarawati. Nalika semana Prabu Renggani Sura paring dawuh Antasena, yen to pancen kowe ngarepake pepundhenmu ya kuwi
pamanmu ing Madukara sak garwane sak keloron sartane siwamu ing Ndarawati sing wektu dina iki murca yen to kowe kepengin baline pepunden-pepundenmu kuwi mula gelem ora gelem kowe kudu sowan ning negara Ngastina. Lah apa to sing dadi sabab lan darunane Antasena sowan ing Prajanegara Ngastina dina sak mengko iki? Ora liya aku mung minangka dadi lidah sinambunge Sinuhun Prabu Rengganisura. Merga nalika semana Sinuhun Prabu Rengganisura dawuh lan Antasena yen to aku wis sowan ning negara Ngastina jaluken bali marang panguwasane para Pandhawa sautuhe ora kelong nadyan to mung sak para sekawan wewengkon negara Ngastina kudu bali sautuhe marang para Pandhawa. Merga iki wis dadi syarat sartane wis nampa dawuhing para dewa kalamun to perangane Pandhawa sartane Siwa Ndarawati sing murca oncat saka negara Ngamarta kuwi mau bisa bali menyang Prajanegara Ngamarta sartane bapakku uga bisa mulih ning Prajanegara Indraprasta waton para Pandhawa balekake utawa para Kurawa balekake wujude negara Ngastina sautuhe ning panguwasane para Pandhawa. Mangkono munggo dawuh Sinuhun Prabu Rengganisura Padhe Duryudana. Jajalane sertaning balune iblis lanat bocah murang tata ucap mundur wili kaya grojokan reweteh kaya Bathara mbok pategalan Antasena piye Pakde Karna. Wah Pakde Karna kok sajak duka yayasi nipi iki ngopo iku urung rampung gaweanmu lehmu masang depok urung rampung kok sampean nesu iki ngopo Antasena ora blawanan ora kaya bayi ucapmu ora kaya bayi gunemu. Antasena aku tak takon karo kowe piye sing dawuh yen to Werkudara Janaka Sembadra Sri Kandyaka dene Kaka Prabu Ndarawati bisa bali marang praja kuwi sing kalamun to negara Ngastina dibalekke menyang para Pandhawa kuwi sing dawuh sapa? Sing dawuh Ratu Gustiku ya pangayomane para kawula negara Ngamarta. Ya kuwi Nalendra wujude buta ning sandhangane satriya ya Sinuhun Prabu Rengganisura. Ora aku tak takon janjane kaya ngapa wujude sing jenenge Rengganisura. Ning atase dhewekne kuwi wong liyandrayan. Dheweke kuwi dudu perangane Pandhawa, dheweke kuwi uga dudu perangane Parsata Kurawa kok. Dheweke dawuh yen to negara Ngastina dibalekke karo para Pandhawa, perangane Pandhawa sing ilang bakal bali ning praja. Ora tak takon kuwi ukarane sapa? Ambo. Wong aku mau yo mung didhawuhi karo Sinuhun Prabu Rengganisura. Antasena kowe sowan ning negara Ngastina. Jaluken negara Ngastina ben bali ning panguwasane para Pandhawa. Kuwi kudu. Merga Sinuhun Prabu Rengganisura nampa dawuhing dewa kalamun to perangane Pandhawa sing do ilang kuwi mau iso bali ning praja. Kalamun to negara Ngastina dibalekke ning panguwasane para Pandhawa. Saiki tak takon dewa sing dawuh karo Rengganisura ki sapa? Wah nek kuwi aku ora ngerti wong sing tapa nalika semana Prabu Rengganisura. Bakune aku tekan kene iki mung minangka lidah sinambunge Prabu Rengganisura. Apa wigatine apa enenge tak aturke. Antasena, piye Pakde? Babar pisan yen to kowe njaluk supaya negara Ngastina bali ning panguwasane para Pandhawa. Prabu Karna Basusena sing tansah gondheli. Oh ngono. Iya. Ya, yen to saiki nek kersane Pakde Karna ngono, nek sampean sing dadi pepalang nggonku arep njaluk bali negara Ngastina, saiki cara gampange cekak gampange sampean adol aku tuku. Aku adol kowe tuku tegese piye? Lo jual gue beli. Cara gampangane nek sampean ngukui negara Ngastina, Antasena uga sing ora nrimake.
Merga iki mau dawuh sira Prabu Ganesura nek nganti Ratu Ngastina kok ngukui mreguguk ngutawaton adreng cukeng ngukui negara Ngastina ora kersa balik ning panguwasane Pandhawa Antasena kon ngamuk ning negara Ngastina. Coba apa kelakon ana kraton semene apike tak uyuhi kabeh. Apa kelakon? Panus maning jajalan Antasena piye? Ayo yen to pancen kowe arep ngruda paripeksa karo Yayi Prabu Duryudana, Prabu Karna sing ora nirmake. Ayo nek ngono dudune kene papaning neter katigdayan. Metu njaba tanteni ana ing alun-alun negara Ngastina. Kowe kelakon jaluk bali negara Ngastina waton wis gemlundung janggane nata ngawangka. Ora sakan bergajul metu njaba iki. wonten maring kadhawu anak Prabu. Mboten kinten babar pisan. Jebul lerekipun ngimpi kula menika kula wau. Jebul tinemunipun anggen kula nyempena dampar kencana negari Ngastina ingkang jomplang mewah kenter
awit ke taman banjir bandang jebul tinemunipun menika Sasmita Giryantosena badhe nyuwun wangsul negari Ngastina Papademan. Lah rak apa ta? Kakang Durna, pripun? Mau tak takon sampean omong nek negara Ngastina ke taman banjir bandang kuwi dadi sumber penguripane para kawula. Terus dampar kencana sing jumplang kintir tekan ngendi-endi iki jare jajane arep saya jembar. Niku rak ming mboten enten nyatane ta. Dewate wonten dawuh. Sing jeneng ngimpi niku rak Sasmita. Nggih. Kula niku sing kadhawan medharke Sasmita. Nggih. Oh, nggih nuwun sewu nek Sasmita oleh kula medharke niku luput. Lho. Lah kok terus ngono biasane sampean ki terus alesan werna-werna. Mboten sakendakan menika kula ngawon. Anak Prabu, Wonten dawuh. nuwun sewu lho, nggih sejatosipun kala wau menika kula mangertosi menapa ingkang dados werdinipun pasumpenan Paduka inggih menika ingkang nyumurupi negari Ngastina kagungane woh gedhen. Kamangka Paduka Anak Prabu Jaka Pitana dados pinanganten. Miwas samangke Paduka Anak Prabu Jaka Pitana ginyumurupi dampar kencana kintir jomplang awit saking banjir bandang ingkang nemahi wonten Raja Negari Ngastina menika sejatosipun kula mangertos bilih werdinipun ngimpi menika mboten sae. Nggih nuwun sewu. Teka Paduka Papademan Durna boten medharaken dumateng Kang putra. Nuwun sewu lho kula menika njaga perasaan. Jagi panglaos tegesipun. Nuwun sewu nek kula aturke mengke werdine mboten sae, malah penggalipun Anak Prabu Jaka Pitana tambasan saya mboten jenjem. Penggalipun Anak Prabu Duryudana menika mboten tentrem sak mangke menawi kula wedharaken bilih ngimpi utawi pasumpenan menika sak mangke mboten sae werdinipun. Wis ta, nek le merdekke kleru ki ya kleru wae ora usah sok dadak golek alasan. Niki nyata Dipate niki leres. Nggih. Kula niku njagi rasa pangrasane Anak Prabu Jaka Pitana menika supados mboten lara atine, mboten sakit manahipun, mboten nyimpen salah satunggaling gegebenganipun manah inggih menika mboten jenjem samangke supados Anak Prabu menika tentrem kemawon mboten samenggali babagan pasumpenan. Oh, nanging sepul nyatanipun Antasena prapta wonten Raja Negari Ngastina menika nyuwun mangsul inggih menika negari Ngastina. Lah menika rak dados werdine. Kamangka kathah sing do nyebutake wong sing utawa ratu sing ngimpi negarane ke taman banjir bandang satemah dampar kencana kintir merga banjir kuwi teges bakal apes jurite utawa bakal ora suwe meneh nggone nglungguhi negarane. Jagat Dewa Bathara Pamandarya Wonten maring dawuh nggih. menika kados pundi ingkang putra watos menawi samangke ngantos Antasena kasil ngrebat negari Ngastina. Sampun toh, sampun wajan Kakang Durna ki jare jaga perasaan malah diwedharke akhire lara ati ta Anak Prabu. Ketrucun nggih. Nuwun sewu lho Anak Prabu, babagan menika kula kinten sampun ngantos dipun penggalih. Jernyatanipun ingkang depani negari Ngastina menika inggih menika pun Anak Prabu Kalna Basusena. Menika senapatinipun negari Ngastina. Menika satriya ingkang sekti kalintang jayane ngaperang, bebasan pinatah mendajina lementer tinumbak bengkung sinuduk putut. Tartentemen sak mangke Anak Prabu Kalna saged ngunduraken kahanipun Antasena. Mekaten paman inggih sampun ta. Kula aturi pitados kemawon kelaturipun ingkang bapa ing kematian. Peringaten kula aturi ngawat-awati dumateng laku jantranipun tindhaipun Kakang Prabu Karna. Samangke kula ingkang badhe ngetapaken para sata Kurawa nggih. Matur sembah nuwun Pamandarya. Papademan. Wonten dawuh. Babar pisan. Sapangke babagan perkawis pasumenan kula sampun boten menggalih. Lasihipun Ingkang bakan sak menika ingkang kula penggalih menika namung kados pundi anggenipun badhe nentremaken para Negari Ngastina. Awit wontenipun Nalindra Yaksa sandangan satriya, Nalindra Buta pengawak satriya kipun Prabu Rengganisura ingkang badhe ngrepat negari Ngastina menika namung ingkang kula penggalih, namung menika ingkang kula pikir kados pundi anggenipun badhe nentremaken kawula praja negari Ngastina. Oh, bagus sekali Anak Prabu. Teges Paduka menika Nalindra ingkang tansah nguwaske dumateng para kawulanipun. Inggih, Papademan. Jernyatanipun mboten dipun gekasah dumateng pangimpen. Nanging sareng ngimpi menika lerekipun Paduka sampun mriksa lerekipun ngimpi menika mboten prayogi, werdinipun ngimpi menika mboten prayogi lan sampun nemahi
paduka Anak Prabu Jaka Pitanos kersa menggalih menika kula apresiasi nggih Anak Prabu. Ih, apa nebar iki? Kartomarma boten dawuh sinebut. Babar pisan kaya wis prajecipan pasya makan wektu dina iki. Keparengipun bubar kang padha sibuk ingsun Kuntul Daton. Nun ngestaken dawuh kemarengipun pamedal pasilat. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Kartomarma kaya wis ora ana dawuh maneh. Purna katine maranggilan. Arsa sang nata Kuntul Daton sing saking dampar jara kinabet gambaran kadheng kadreken sakjane para Banjedi. Manggung tanggung Jaka paloro-loro samya ngambil upacarane keprabon. Kawisan saking Mandurawa tindaknya Sang Sri Naranata lamun katiran Mandrawa Sang Prabu Duryudana tindake tansah reruntungan.